kota. Oh, kulon. Iya. Kulon. Iya. Iya, boy. Ayo, bangga. Saya sakit deh. Pak Yanto. Selagi durasinya masih aman. Makanya apa soalnya itu duitnya mau ngawur apa aja ini kok bingung. Mau ke Pak? Pak. Mau ke Pak? Ini bisa dipikul. Kadani. Pak Suryanto ini tak jadi nyanyi ini mama koyo budayawan bang plecet kan lho. Malah dino koyo wedi. Aku medeni yo ya. Sampeyan kok dari bune. Iya, Pak. Ayo enggak. Kadang Panje. Pak Guru dongeno. Mas Bintang dikendangi to. Mas Bintang dikendangi. Pak Guru dongeno. Pak Domino. Saking Cilacap. Mangga. Tak gentung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak para warga mriki manjat tiyang mriki nang Lombok Jalma boten iki badhe. Nggih, teng tamu nganten nggih, Pak. Minangkani pambinaan sedherek kula Sepah Mas Yanto. Mas Yanto, masakan lagu nomor iki? Saged. Nggih. Wah, Pak jenengan boten sampe repot. Kok le gelang kalung to wong aku ali-ali tok seneng lho, ya Allah. Gelang kalung. Nggih, boten sak gede-gede lho Pak nek nugaske Pak ndak kula pripun. Terima kasih Bapak dereng nyanyi. Gelang kalung, Mas, gelang kalung bener. Kok aku gelangnya kowe kalunge? Hah? Karet? Iyalah, nggih nyicip karet riyen boten napa-napa, Pak. Kula buka apik nggih, Boten napa-napa, Pak. Kula nggih buka kok. Semoga Mas Bintang bertiga selaras menika gelang kalung.